Ayo Mang Pancak. Gumulane alam lahir Gumulane alam lahir yen kula kudu sepikir ning segala lampahan rukuruntuh rukuruntut bebarengan sesepuh cikedung kidungun gotong royong seuyunan yang ringan sama dijinjing sumur de gantung telagane ngawang-ngawang bukane maka karengawang mandana pakang lakoni nok lindriani majikan nong dewek mamajiko sareng majikan tua bapak rasa dingewe majikan tuanek kedik ibu jariangan sinyak seni seklewang godong yang pari ari wong demen beli mari meni mas komo aulis anong tempel wetangan sareng kang sain sing duwe bulu ayam sampun gelang eling-eling sing pada eling ayah kembar pranggong sing pada eling sareng papa mama Nadia bos es gandrung kapilung mama Alvin wong bulak parane kedik kang lebih gaul bunda lebih gaul bude eni bos CDN Cibereng Indanet sing mirengaken ciri kegawan yang janji mama Santi singarani saudi deweng orang lali nok nenek sekedi sing dewa cuci kedung dewek nok puja mami nenes mimi aji cari nok cinsa mama aji udi wong taman sari laya aja layani ya Allah Gusti Kang Maha Suci bawa rasa ning dinakin diri nesun nyetasik ngerasakan blenak ning pikiran ngerasakan putek selawase toli lagi anak gara-gara ning apa ajalan sareng mimi tiara wong loyang dewek mimi tiara nok tiara wong loyang tak hormati lawas dirine nyetasik membina rumah tangga kelawan kakang Kiagang Tasik memang beli tepung kiri rumah tangga nesun ngerasakan bahagia rumah tangga nyetasik ngerasakan harmonis sampai lawas yang zaman ngompak isun metahunan rumah tangga nok napi bos Bali
sareng magambar kedik Mas Cupi wong amis dhewe dipai keturunan siji lanang wujude sing arane Kacung Ujang. Pada waktu saat saiki bocah wis gede wis numpak masa remaja tentune delamani dirine sun nyetasi sareng mene ade pak aya ade pak keding sareng mama ade pak sampun lamun sing arane anak lanang watir sebab zaman sekian watir oleh pergaulan sing beli bagus watir oleh pergaulan sing beli-beli sareng mama santai sana Saudi nok napi bos Bali kang hormat esuk nakir sore nakir kang ditakir mama lintaran kanti takir godong pelasa esuk mikir sore mikir kang dipikir kadang-kadang parung asa kang seinsing dek mulu ayam dewe nok napi bos Bali sing dijaluk sampun lali suarane apa kene Jan? Bapane ya kaya bapane baka wis mangkat beli kelingan balik baka wis metu sing ngumah beli kelingan kelawan keluarga kok si kegila-gila temen ya Allah Gusti hari dienten-enteni ya kayak konon biasanya mah baka wayamene aku dongo bocah ko tolikine yang mendis ya bocah ko ora ilok-ilok biasanya mau raina wong tua masak sing awit esuk kedoyanane duh aja-aja jajak ini tolikin ki suarane apa ya mengkel mambung kanane ning anakku wong tua madang dan arep tek tiburi anakku ah anaknya ku anaknya kita mah bagian gede gak kagawaning dina kan waro beli sih ning anaknya kita ku anaknya kita ku wonge sing paling ganteng wonge sing paling kasep langka wong cekedung makanya anaknya kita ku iya tak kuno yakin Ci, suaranya sih reta Win. Iya nambah munik ini. Win. Nun. Waras nang. Alhamdulillah sehat. Iya ya nang. Hari masih pada uripe manang ya. Ketemu maning. Ya karuan. Waras Bu. Alhamdulillah. Waras. Jare aku wis nemen rungu. Sik. Setan.
Sira ko durung ga pangapura ning kitaku. Iya bariga. Bocah Bariga kagilagi. geger bay apa mau? Gegere mamikiri nasib kita kawin. Waru beli nyetrum. Becik sira. Mulane aja lok nyupatane wong. Oh. Wong urip mah tergantung amal perbuatan kono win. Mulane gabuk ya. Cih, Oh, suaranya apa? suara undur-unduran tekan. Ih, undur-undur. Indane muni ta undur-undur kok. Ya muni ada lagi kesel maning. Legane ana ning guri bae. Ari kun siapa, Mak? Beli weru sira win. Embo. Anak kono. Anak. Anaknya kita kono win. Buka ah. Cih. Ya artinya mangsa embok karo anak tua anake. Saking matane sirane ketarak. Sira Apa sih? mamatane walangan. Oh, wong karuan takon apa wong kene. Saking katone. Encang rada marek mene. Coba maju cung, maju. Aja ning guri bae bareng gak bakal wong ngormati wongku. Ning ngarep. Oh, anaknya kita ganteng ya win. Hah? Ganteng kok ning Rada anak. maju mene. Rada maju. Kurang terang. Kurang terang. Oh. Maju jejong maju. Oh. Baka matane kurang terang. Iya. Periksa matane. Apa sih? Aja ning apotek aja. Ning dokter. Ning tukang las. Sih. Wong periksa mata jadi tukang las. Maksude bokat kurang jelas. Kira-kira dilas matane. Ara ada picok. Anak gini. Anak kuno. Anaknya kita win semene gantenge, semene blonyone. Ya ora kalah karo wong kae ningan. Buat Iya beli tatas kalah. ngono. Kok weru kan Lah iya. Pokoke wong Cikedung Kok. laka sing gantengnya kayak kita. Oh. Bokat beli percaya sro dibandingaken. Dibandingaken karo Dais, mending Dais. anaknya kita dibandingkan karo Dais. Karo tuan rumah tua Bapak Rasam, Bapak Rasam. masih mending Bapak Rasam. Karo Reren Nah, 11 12 karo Reren mah. Win. Anaknya kita ku aja dipadakaken karo Reren. Apa sih? Weru beli Reren. Apa? Beli bener tindakannya. Sing bener kapu. Seruk bae sira titenana Reren ku beli bener karena tindakannya ku. Tukang nyolong, Duduk. tukang matmet, Beli. tukang utang. Beli. Aku nang apa? Beli bener. Lakune kah? Ih, gawan kan madu. kayak Bo, korban bocah kedayakan. toli sampean giba. Bari nagang betah bae kono duwe kan laki Kanjeng Rama. Penang apa sih? La ilaha illallah Gusti Pangeran. Nyebut bae. Ki, Nyebut bae kayak wong duwe agama. lah, ayo udah agama setan. Lagi mau adan ke kita kana trempos. Adan kah? Eh, Pantasan wong kene padangan nes adan. Ya, Ana murah. ngurung adan. sekali adan suara ke kok pegot kok nyambung, kok pegot kok nyambung. Nyebuti mamaku bu beli adane. Amang saya adan nyebutin mamaku mah. Ya masih mending pegote pegot adan. Iya. Lamun pegot ambekane. Amin. Amin gitu. Arep beli bangor. Coba menega. Ibuku kini keder kini jong. Sing artinya sing awit mau ndeleng raine ku, ki ndeleng raine ki. Ndeleng anane merengut bae. Gawan kun mah. Gawan. Gawan. Artinya aneh kuno. Ya aneh, ora ina wong tua mas sing awit esuk ketaprak ketupruk ning pawon. Kedoyanane anak ke apa kana? Tak gawe kaken. Doyan panggangan ayam, Ku tak panggangaken. doyan teplokan endog, Tak ceplokaken. doyan kopi. Tak gawe kaken kopi. Mengkeneng ini Apa? dadine watak ulese beli biasa kelawan kebiasaan ki sebenarnya kita ki keduhung ki. Kedohong. Pengen kasampean ka singaran Reren demen kepatiwasan nih sampean. Reren tak lagi mau ketemu ganing krasmananku. Aduh, kita kuwani kangen. Kalah kawinnya karo Kanjeng Rama ge sing akhire. Tong boro-boro arepan gawe bahagia ning anak karo keluarga. Omah beli ganti-ganti. Keceluk mah pejabat Rama. Tekang anak
Awak tuh aku blesak nih. Weru aja dong oleh blesak mau kan anjing nama Anjing iki sampeanku. Aja Oh. kono. Apa sih? Aja dhuwur panggung. Ana wong mangan ya sore. Bocah kunku ya beli ngerti kuno. Apa sih? Duduk entuk Arkuan nafsu. ai. Sira ngomong aku kayak konon. Sebel be. Sirane sengit ning wong tua. Nang lantarane apa sira nyengit ibuku? Sing dadi lantaran lamun aja kita dudu anak ke Kanjeng Rama, anak ke Reren kayak raine ki bagus bapak. Kita dina dua anak raine blesak ki gara-gara sampean tepung jodoh kelawan Kanjeng Rama. Lam karo Reren. Ari rai blesak makuno. Gawan. Teka ngamanjingan dengan dipegang gerbe mau onon. Blesak bae. Iya. Bocah nyalakan wong tua. Ya ora ina wong tua mah gawe mau ora windilus-elus, dipuk-kepuk. Bocah ku. Jempalik. Mung bae angger bae metune kaya kenen. Jong, Nuwun aja kaya konon gak sayang. priwes sih ah. Baka wis kaya kenen ning anakku ya kaya-kayane mawin. Aleman pengen dikudang. Anak karo wong tua aku kudu sering aleman. Iya, barang anu kin mah ado bae karo wong tua kuin. Oh, kerja bae ta? Duduk kerja baik. Kemis. Kontak kamu. Nang ado bae ne mawin bane wis ndeleng raine wong tua wadon Iya. karo wong tua lanang. Ngenes ya. Dudu ngenes. Prihatin. Bawa rasa ku mongkok bae. Oh, kayak wong lagi ngidam. Wis kacung aja nyewot Saja baik. mikir Kanjeng Rama enak emang. Apa sih? Senda beli teka-teka ga. Pun mah seneng duwe lakine dadi pejabat. Ya seneng kita. Bagian 3 bulan mbeke teka sepisan kok. Ya sing penting asar teka. Tole kena ngapa kacunge? Pengen dikudang ya pengen dikudang. Dikudang. Pengen dikudang ning ibu. Toli lawe apa kulo? Dikudang mang lawu-lawu ku mamangan arane ga. Mangan. Jong, Nun. ibu maning kene ku ngormati sing duwe hajat. Siapa? Weru beli sing duwe hajate ku. Siapa sih? Dalang rasam ka. Oh, dalang sandiwara. Dalang sandiwara, je dalang wayang. Oh, warasanku. Iya. Dalang gedean ku. Dalang gedean weru kuno. Dalang wayang. Wis keceluk. Keceluk ning pasar. Ah, Dalang jening pasar-pasar silane ka. Hari liwat ka disoraki. Dalang rasam, dalang ya rasam. wis. Baka ibu sengaja pengen ngormati Bapak Rasam. Minaka tuan rumah ora kana ya Bu. Iya. Ya wis Rob. Dikembangi terus dadusi. Iya dikembangi diadusi tole dikubur sirane ku. Bareng. Maksudnya mah dibur-ibur. Mung dibur-ibur ku. Ambiran rame. Dipai hiburan. Mengkonon. Iya. Iya, tupai hiburan. Ya bruk diundang ora dalang rasame ku. Ngomongnya gak wis janji. Bakaan kita nanjak ning dhuwur panggung garepan nanjak maning. Baka beli nanjak ning dhuwur panggung tak tanjaki dewek. Aja watir jeden. Pokoknya bakal neng reang. Wis aja mikir dewek. Tuku dewek wis mentok patang set. Beli dongol-dongol. Aduh. Yang kok lagi repot. Kian Dibaca. diundangi bae ya. Orang anu pirang-pirang gini. Kanggo mama tuan hajat. Mama Rasam. Mama Rasam. Rasam. Bin Rasim. Kanggo kacung asa pakai nih? Nasya, kanggo Nasya. Karo Ciko, Nang Ciko panela. Sarang Tegar, Tegar. Tiara, Pano, Salsabila, Sarang Destin, Sarang Noksese, Sarang Kacung Mahdi. Kin mah Kacung Mahdi langka kini. Ikin ki putune kabeh kuno. Iya putune kita kabeh kini sing diundangi. Putune abrek-abrek ning nangkap singa Depok rong rombongan. Ke majikan tua Bapak Rasam, Rasam. Sarang Mimi Caira. Majikan Nom Nok Lindri. Halo Dre. Tak kapan? Iya. Ya wis lawas dengan tekane mah. Kayak ngapu wong peringkat. Kian kanggo pengobeng bos muda Aa Dadan.
Mas Ajis, Mas Merlan, Mas Wahyu, Mas Napi, Mas Aris, Mas Layung, Mas Adebayu. Kanggo Bapak Panitia, kanggo anak putune Magambreng. Jaluk lagune Durung lagune mah. durung. Kin kanggo anak putune dewek, senang lintang, senang sindo, senok kalis, senang Alpin, senang Abidin, senang Nahrul, senang siapa kini? Ya. Oh, kanggo Kang Udin, sarang Yayun ini. Ana wong ikan ngarep. Ijare dia anak ku nembe kereang dewe yakin tuh ada sebutik bro bulana lintang ana sindu. Jare kita dewe anaknya ku sampean. Yakun mah anak putune kan. Oh. Kanggo ngormati sing lagi live streaming, kanggo Bunda Hani sing duwe Malaysia, kanggo Yayu Caci sing duwe Tegalurung, kanggo Mamai Alpin sing duwe Bulak Paren, kanggo Kang Tori bos bawang saking Tawang Sari Kading. Terus Ya bisa yuk sampean. kanggo Mame Akbar sing ana ing Taiwan. Si bis mangkat tah. Wah, wis kirimane teman kirimane pada menti. Kanggo Mame Akbar sing ana ing Taiwan wong sing paling setia. Iya. Kanggo Mas Gandul sing duwe wilayah Waru karo Kang Enggo sing duwe Banyu Budak. Kanggo Mimi ya wong Racak Itiran. Kanggo nok nenes sing duwe Warjus Cikedung karo nok Pujaya Keding nang sumur sangai de candak. Kanggo Kang Udin ampura ya. Kita durung weruh lagune. Karo Yayun ini di Paidalan. Kang Rasam. Tak tagih. Kanggo wademol Ayo. sing Karang Dawa Wetan. Minangka Kanggo sedulur Kang anak Gais. putune Magambreng. Sing paling eman bangsa. Kanggo nok lintri minangka tuan rumah nom. Kanggo Bapak Rasa. Kanggo sing duwe hajat, Bapak Rasa, sarang Mimi Carian, Nok Disti, Kanggo Yayu Imok sing Rancak Itiran. Kakang kula tunu, Asik. turun pitung jalur, Dalan. Kula wis ngaku, ngrasa pernah selingkuh, demeni wong wis duwe anak telu. Ditarik. Nok Nini, Kang Udin.
dawa. Duda karang dawa, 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 syuwun kanggo duda karang dawa. Disambung maning kanggo Kang Udi, Kang Udi, Kang Udi. Tiara Seloya, Bapak Tiara Seloya, Bapak Tiara, Agonok Tiara, Agonok Tiara, Syuwun Agonok Tiara. Kanggo Mama Tiara, wong sing paling gembleng dhewe. Mama Tiara, Mama Tiara, Papa Tiara sing kroya, Papa Tiara sing kroya, Papa Tiara wong sing loyang, Bapak Tiara, Mama Tiara, Papa Tiara, magambreng, magambreng, gambreng ma, gambreng ma gambreng, Bapak Tiara. Bapak Tiara, Bapak Tiara, sing loyang, wong sing loyang suwun kanggo Bapak Tiara sing loyang. Lebar luar. Majikan tak oncok di laman. Oh, mangkaning ibuku demen beni lagi, Cak. Apa sih? Ya, hari wong eman karo anak karo keluarga. 3 minggu karang. Iya. Bapak dibeli balik-balik. Nah, wagang gawat ta, gorengan ta, gawat ta buntelan. Heheku. Oh, datang mak lengoan bae. Wis menang. Setekan den titeni, setekan den awasi gawe kaget, gawe kaget, maning pikiran.
Ai, dari kaya konon sampean ko. Teka-teka nemone wong wadon raine dipasang ko. Anu ne mah bener ya. Bener kono, Jo. Priwe subuh. Yaku bapakmu ko. Ketemu karo wong wadon boro-boro garpan asih. Garpan ngambung pipi. Teka-teka raine merengut baya kaya konon ko. Jemberaken suwe-suwene. Iki yang harap diambung ke pipi Dewi Sbledre. Kenapa pipine ibu meledrek ko? Ya tadi ne pipi ne Mledre membuat wis tua orang bu. Siapa sing wis tua? Cak dia omong bu. Rapaku. Matur kesun kagak adanan sareng banata keding matur kesun sangat magambre sampun alibay selawase sareng kang sein sing dewulu ayam dewe sareng kang mamane kedik minangkane bos tebu dewe kang maman bos tebu kagormati sareng kang lebe gal bunda lebe gawe gede Takoni puncak takoni. coba menika tulis sampean kok kegila-gila temen ya Kang Apa sih bok? ngomong apa sampean mau Kang boro-boro garpan ngambung pipinya kula wis meledrek konon Ya aja tersinggung. Hari kakang kan wonge lanang keceplok belok apa sing dideleng. ya iya Mangkat soten bengen lagi masih nom. Gembleng soten kaya rini ku lagi masih nom. Yung sakyen melanang wadon gak sira karo kita ku wis kenang usia. Bengen makakang kesosok. Barangkin baya kawis di sini nganak korana. Anak wis gede, anak wis tumbuh dewasa, watire bocah kepikiran sing beli-beli. wis dudu mono parane ngerti kula gak ngerti ning sampeanku Arti apa? beli kelingan lagi bengen mas sampean demening kula sampai dilawan Yusuf ning dhuwur gentong ngisor gentong demen karo kulaku sampai usup-usupan sampeanku Aja bono-bono gak kandai sini rasam. barang sekian sampeanku ya Kang kok segila-gila sampeanku wis ciri kegawan janji ya kembar pranggong sarang mas bawa aulis anam tempel wetane kedik kang lebih gal bunda lebih gaung sarang bude ini bocah deen ciberang indah netek kedik mimaji cari nafci mama jude kedik saja lali nok napi bos bali ne kedik weruh beli anaknya sampean gak kandang ngomong ning kulak Kanda pak ngomong apa? bu sampean ku betah temen dua laki bapak kok beli bener aja karena bapak Kak. Dari siapa? ngomong aja sampean ku garapan kerja buktinya apa sampean ku beli kerja beli apa nih anakku lagi karo rangga La ilaha illallah. palingan gaya kan sampean ku beli betah ning omahku biasanya sampean seminggu balik barang sekian 3 bulan beli balik-balik betah ya sampean ning bokonge rangga kok Aja salah sangka lo wadon. Sira masakin pikiran aku cemburu baik. ora ina wong wadon mas sampean ngomong tugas ku patang dina beli kata-kata kirim kula ku saking apane saking emane kula ku ning sampeanku bukatan sampean beli mangan Bukit-bukit bondo sira. ah
kakak beli duit. Durung gajian tak kirimi ora sampeanku ning kulakku. Kurang apa dah kulakku ning sampeanku. Ya saking hebat dia anu. Saking emane ora kulakku ning sampeanku, Kang. Wis ciri kegawang janji Mas bawa alis anem tempel wetan. Sarang Mama Alvin wong bolak parene gede kaya kembar pranggo. Mas Jupri sing amis dhewe magambreng adanangan Mbak Natasane gede. Mung mengkenen ki bokek ya. Singaran perhatian ya oli wajibe wong wadon kelawan wong lanang. Singaran eman ya tentu neoli karena sudah senajan wong sejen kan saking wis dadi garwane kita. Apa maning wis dia keturunan delongon bocah semana gendene, bocah semana bagus. Mung lamun sira waktu semana ngirim kita lagi ning Balai Lembu, ya keterlaluan ngece sira karo wong lanang. Leban di keterlaluane. Kurang sepira kedoyanane sampean tak gawe kakek tak kirimi ning sampeanku. Sira kalau lagi kita ning Lembu bae kali patang dina kang ngirim. Iya. Nganggo rantang. Nganggo rantang susun papat. Susun papat. Kita kena takon karo sira. Karepan takon apa? Masih karepan takon bae semono wong wadone maneh. Sareng mamarene bos rombongan gempol kulane kedik. Kang Maman bos tepuk, kang hormati sareng adanan panatasan. Magam brange kedik aja lali. Sareng nap-napi bos balian kedik Mas Jupri sing amis dewe. Senajan dinali-nali, beli bisa nali dinali peralak kelipur Mama Alpi. Menang ae wong bulak bareng dewe. Aja lali kembar prangwe kedik, kang lebegol bunda lebegol bunda ini. Bos cedengin, mimi amane kedik. Wis bapak ajai lo kan ngrungokaken omonge wong tua wadon. Wis iki rokok kena. Raidira kini sing beli peta-peta mah. Beli pepetane bandi. Jare laporan karo boke siraku. Bapak Nira aja patang dina nglakoni beli balik pining Lembu beli apa. Kerjane jening Rangda bae. Lagi aja 3 bulan ora kerja ora apa. Ning bokonge Rangda bae Raidira kini. Oh, sampean melokan gampang percaya ning omongane wongku. Pak, jare dia mah kula mah eman wong tua lanang ki. Malasan beli kaya kono durung pernah kula mah ngomong kaya kono ku. Ya kakak waktu semana kasira sing ngomong ning bokaira. Maja patang dina bapakku je beli balik ning bala desa. Oh, karena jana kepentingan. Iya. Kanggo nang gawe prosedur je pengajuan ning pemerintahan pusat. Bener. Laporan kana. Sing sehingga boke siraku ngirim kana nang. Ngirim saking perhatian dan bokira kelawan Bapak Nira. Saking emane-emane mung sing dadi perkara ning lebak ieu kira. Lebanti. Emboke sirak-sirak kang ngirim. Iya. Rantang sing susun papat. Susun papat. Sini dhuwur ka isine apa kana? Isinya Kang. Iya. Sing dhuwur ka isine ka iwak. Lawuan. Lawuan. Senengane kita. Kesenengane sampean. Ana iwak pandenge, Ana. ana semur jengkole, ana sambel, ana petene kan nang dhuwur. Iya iya khusus doyanane sampean ora jengkolku. Rantang sini sore lawuan ka apa kana? Kan Kang. Iya. Segakan. Segada kapulen. Segane pulen kedoyanane sampean. Anyaran ya. Anyaran. Oli nampang ning Haji Rasam ya. Nah, sing nomor 3. Sing ning sore segak apa kan? Jangan asem. Jangan asem. Sampean kan doyan jangan asem. Iya. Kesenengannya kita kudu nang kesenengannya Bapak jangan asem. Jangan asem, Pak. Nah, lawuan ning dhuwur. Ning Segapulen dhuwur. ning ngesor. Iya. Ning sore maning kana jangan asem. Jangan asem. Sing mantak dadi curiga. Sing mantak gawe tersinggung ning wong lanang. Sing ning sore jangan asem. Rantang sing paling ngesor apa kana? Ayo. Maka blingit sih mah beli mungkin sih. Ning sore jangan asem Kang. Ya, Pil KB kan. pil kabeh. Iya. Ya kitanya kongkon melegi pil kabeh kono. Kang, jare dewek makang aja salah ya.
Apa mulane isun ngupai pil kabeh soten? Kula kumelas ning sampean. Bisa nemelas. Karena sampean kan dibalik-balik. Iya. Tak paipil kabeh sote sampean aja nganti meteng. Wadir kita berdua laki meteng dibalik-balik kok tak paipil kabeh sote. Singa tuh domba wong tua marai dira. Pak, semaku ngomong Apa je? sebenarnya majenang semakin kawin karo bapak nira ki setengah keduhung bener. Mbok kiraku. Ngomong Pak, Ngomong emang konon. lamun jek kawin kelawan kaji reren, mung besok kiyane ki Pak kaji reren ku sengsara. Bisanya sengsara. Bengen Pak kaji. Reren. Sekiannya kulit jadi tukang kecrek Pak. Kaya-kaya aja semalam kawin karo kaji reren. Uripe senang bahagia bapak. Tadi ini kada. Reang hari Iskandar Reren kita masih diutang ning Reren. Njalu kecrek kita ada durung ngomong-ngomong ning Kaji Tarwini ya. Kecrek be jalukan setan. Kecrek sing anyar nanti tiga dalang rasam. Kang gua apa ku nih dalang rasame? Seginti deh memang kenen. Rawak andajang, ujang. Oh, mboke. Coba meneh gak Kang? Ulah Pak. Bahwasane kakang iki ninggalaken sira kelawan hitungan dina dudu baen-baen kakang kining wong wadon liya ning wong wadon sejen. Kakang mangestukaken demen kuning sira. Iya tak Kang. Rumah tangga singawit pada cilik rumah tangga singawit pada nome apa maningkin wis dipe keturunan semono ganteng. Kang, anu ne mau raina kulaku Kang. Senajan sampean beli balik-balik kadang dan makulaku setiap dina. Abang-abangan ijo-ijoan bager wong wis tua ga. Bener kuno. Suatu pengabdian kelawan laki, suatu penghormatan kelawan suami, dudu bae nyugui mangan, dudu bae baturi turu. Seolah-olah bersoleh pun sing penting bersoleh kan niat kanggo nang wong lanang aja kanggo wong lanang sejen kun ku ibadah kudu wong ayu Kuno ya Kang. Iya. Ya wis kula magarep dangdan bae unggal dina. Nah Dangdan be mono. wong bae Bagen mangkonen lah wong tua lanang ke dangdan be. nang Ulah Pak. ujang Ulah. bapak harapan ngomong balik pinakin ke ya sebab seminggu-minggu kian ki kakang ke raye nang ujang Ulah. pikiran ki blenak bae Kenang apa sampean nek? beli kelingan tasiraka Apa sih? utama adine kita duwe rabi karena karo bocah sindang laut Kok dikit kah? Sampai kasih kana. utama Adine sampean adine kan? kita Kenang apa kune utamae? ya utama kan wis ninggal Iya. bukan ninggalaken rabi ya karo anak Oh, dari bapak itu adik. duwe adi ning sindang laut arane mamang utama Oli jodoh karo wong sindang laut Sindang laut. iya Arane rabine pelik Pelik. duwe anak lanang ditinggalaken bocah jebral bayian bapane langka mung karena bertahun-tahun rama kinang nilik-nilik ning waktu-waktu king kekatonen bae ning adine kita ning jenat tamaku anak apa sing bakal terjadi dadi kakang makin tiar panijin ado-ado ning sindang laut cerita sika bakal tak jujuk pengen ketemu karo ponakan Jadi sampean nek arep mangkat maning. arep mangkat Nembe teka ko. ya ora apa Pak. Kuan ku ponakane bapak ku sing ning sindang laut ku lanang tawadon. lanang Doahan ku Gusti Pangeran. Kune garepan apa sih takon lanang wadon? Ya tutu kayak konon Bu. Oli kuli engkak-engkuk melat komben. Dadi duit harapan jalan-jalan niliki ponakan. Bareng sing ditilikane ponakane lanang. Ya anak apa Bu? Buatkah kita meniliki ponakan wadon? Weru anak wis bujangan ora. weruh Bokat aja anak wis pengen rabi ta. ya jamaning wong sejen nang sing delang sira kaya-kayane kita sing dadi bapane bahkan delang raine aku mongkok-mongkok Tong boro wong Jadi sejen sampean nek arep banget. niliki ponakane sampean. arepan mangkat mengsindang laut Ya bokat Kang, ari wong karo keluarga mah asi-asian dingin ta. Wong nembe teka kok sik gila-gila, nembe teka garep mangkat maning. asih karo keluarga ya wajib niliki anak ponakan ya wajib apa maning amanah ya nang ya
bapane wis langka anak yatim, kunku baka bapane wis langka sebenarnya tanggung jawab era kakang. Lilang bapak, anak bapak. Anak bapak bener. Toli sampean ki bu pekene ki asia-asiaan be. Asiane bapak wis bangsa muda kapira, Bu. Apa sih? Wis boro-boro pindho ping telu sepisan be wis wah. Iya bener. Ya kita kan sering, ayo gak gawe adi sun. Iya. Aja anak siji-sijine. Jong ada salah. Baka bapakmu, Iya. ki wis tua kayak kenen ki. Malah sosok. Wane pen sosok jamun dong. Ya wis Kang, lamun sampean garep niliki ponakane sampean yang gawa duit beli. Yang gawa wis persiapan. Wis persiapan. Non, Kan pamit ya, sing hati-hati ya Kang. Nang Nun, karo bapak ya. melu Karo bapak. bokat sangu duitnya kurang, Pak, mangkat si rumah kita mampir. Ning bangkir, Ning bakir ning sapa kun. tekan ning makaji tarwinin jaluk sangu. Karo kaji tarwini. Iya, Yang kok sangune sore. sore. Nang Mangga, barengan karo bapak pengen ketemu kelawan sedulur ya sing ada ning sindang laut. Ya. Mangga, Pak. Wadon, Non, tinggal kantun ya nok ya. hati-hati ya Sip, Kang. ya. Awas matanya aja larak lirik. Ini ya, Bu. Sakien tekupai jalan keluar Makaya. Makanya prewen. Kanjeng Rama mangkat karo kula. Heeh. Engko sampean dangdan sore ngetem ning ploeh. Assalamualaikum. Betem ning endi? Bocah. Ning Wong angka. tuwa aja kok ning ploe. Kita mau kesasar maranane Pertamina kuwon. Yen ke daerah apa? Yen sing jarane daerah ploeh. Kono. Iya. Saya juga gian. Ayo. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, hati-hati Kang. Setitik rasa curiga kita. Wong lanang nembe teka, wis mangkat maning, ngomongnya garap niliki ponakane, aja kan. Tak tiburi Kang melu gak Kang, enten anak Kang.